tanggap cara klasik awake dhewe ya siap. Oh ngono heeh. Ya. Ya ngestake dawuh heeh. Ayo sa kelawan Eka uget-uget pamundhutipun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah ngono ya. Ora usah nganggo bawa meh jam 1. Heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungah. Tumrape sing nyuwun lelagon. Wah ya heeh ngestake dawuh ya. Heeh. Sampun siaga kendange Banyuwangenan. Ya, iki sinden loro iki bintang tamu iki dua waranggana yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh, ngono. Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan cari uang. Oh, ngono. Ya, karakternya beda ya, heeh. Lah ngono to, Sa? Nek Mbak Risa cara wayang napa? Cara wayang yo anu Banowati. Ayo lek orane. Banowati. Sebabe Yo mbranyak carcor-carcor kaya dene Sri Kandi. Nek omong ki ora iso alus. Oh, Banowati pas Sri Kandi to. Yo Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Yo benten pot ndangak kabeh tapi benten sijine mentel. Mentel. Penggoda pria-pria gitu loh. Sopo? Ya Banowati. Oh, iya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayuh lho. Kowe gelem apa diwayuh? Ya tergantung. Tergantung. Oh ampun ya, Mbah. Oh, Mbah rasa kesini. Lah iya Sri Kandi ki diwayuh. Nek kene Sri Kandi. Aku Sembodra. Tu Apa? Betari Durga. Gak apik mangko. Durga. Sembodra kok kaya Dangkel Jati. Ya Sembodra versi mini. Mini. Heeh, tunggale mini crab. Terus mini crab game kok piye? Mini crab iki game. Game. Ya pamundutane napa wau, Pak? Gerajakan Banyuwangi. Oke. Nah, Ya, oke. mboten kersa disebut asmane sing penting dari hamba Allah. Hamba Allah. Ning ngaten iku lho. Yayi iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Cul. Cara nek wong itu apa namanya ini? Ising. Iseng ndelok wis kono keli ning kali ya sak rasa dipikir. Ikhlas sama ya. kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang ngene ngono. Pokoknya ngerti ngene ngono kok rezeki. Ya, Rezeki pokoknya semulur. apa? Rezeki semulur. Semulur. Oh, mulur menggeret muluri. Ya Sempulur apa semulur? Yes, Beda loh Jawa ini. Oh beda. Beda. Sempulur itu arti mengalir terus sempulur. Sempulur. Semulur ti molor itu. Rezeki berarti molor. Berarti kamu milih sing di? Milih sing mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ayo. Ya, angel Jawa itu sedikit kata Ya. aja kan ganti arti. Oh, beda artinya. Ini jogetnya ya saya serahkan kepada kamu-kamu yang Ya, kudu saisone. berbeda karakternya. Saisone. Ya, nek padha wis ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Sragen. Lah ya no. Ya, ing antarane Sulawesi karo Sragen. Ya. Banyuwangi tapi lah enak pitik-pitikan. Enek piti-pitian. Enak. Piti-pitian iki piye? Yo sing petetan. Kembang petetan. Pitian. Wow. Ayo sampe piti-pitian. Ayo, anu Elisa, ayo petetan. Ya iki aku carane saya pitik aku bangun aku. Oh, bango, unta. Ya ngene yo kinceng. Kayak mana unta. Ya Kak, petetan. Ayo. Mbak, yo Melisa. Petetan. Ah, kalau mah kalau banyak. Ya dewe-dewe kok. Ya dewe-dewe. Angel kok. Oh, Jawa mele. Ya. Sing dijaluk yo iki. Dan Jawa niku rezeki. Yo. Poin nggih. Gerajakan Banyuwangi katur. Ya, yuk terus.
Sirsiran Wah,